ketok nek mungsuh karo pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males ya dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Di aku isih ngajeni karo sampean. Nek aku bales karo sampean, aku ngenjotos karo sampean, sampean kok kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin. Jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh. Gage jotosen Baladewa. Nuwun. Waduh, malah kesrimpet tang wayang. Pura Pakde. Tak nganggo nggon aku dhewe, rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu, sampean sing ngakon. Waduh. Yoli binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek ning dodo. Upama dudu Baladewa tak kira wis katriwandan ora eling Purwodasina. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentala karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentala karo kowe. Yen aku ora mentala karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndorowati. Ayo, maju kene. Kudu ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales wangune nesu Siwa Mandura ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko gereng kaya buta. Lah iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane atiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndorowati kuwi daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna, sapa sing arep gawe geger negara Ndorowati. Pakde, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku njaluk ngapura sadurunge Pakde. Kowe sesinglon ana ing sandangan sing tok agem. Apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe? Ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu jeduntang Antasena. Waduh, mati aku Antasena. Lah kok dadi pet-petan kaya kene kananku.
ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena. Mati aku Antasena. Waduh. Pangapunten Raden, kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdining Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Nyuwun pangapunten pados tedhanipun Baju Barat. Oh, lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Antasena Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Lah dalah. Mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Koko Prabu rawuh ning negara Ndarawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi Koko Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh. Antasena ngapa? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kula sampun dodo ing kalebatan kula. Aduh, Yung Antasena. Ngapa to? Tok kampake. Lho, tanganku di atas semua, lho. Aku ora ngapa-ngapa lho. Wis senengane tumbak ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wanton kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndarawati? Iya, sejatosipun kula jauh. Oh, kepidak iki apa, Pakde? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak glir mengarep kok uyung tak glir mburi kok. Tak iyer-iyer kok. Aduh, mulese ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora kok ngaku wigatine apa? Dipun utus Pandya Betari Durga sepados srana pejahipun titah srana tedhanipun Baju Barat. Kok ingkang mbok jangka aku sebabe apa? Iya. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndarawati menika Sedo Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Baju Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndarawati kudu nganggo karti sampika sing luwih primpen ya mengko ndak kadenangan merga Ndarawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali yo. Kandha karo Betari Durga yen kepengin mangan wong Ndarawati kanggo panganing para Baju Barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh.
Kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali kana. Tutuki gundulmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ngono ora ana pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Oh, bocah Sukerta dadi pangane Baju Barat apa piye? Sembrono bali kana. Inggih, kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya.